Sarono oh sarono wong desa sik rekoso. Sarono oh sarono sik penting ora lali donga. Ben urip tetep toto, ben urip ora kuciwa. Sarono oh sarono wong desa sik rekoso. Rencanane iki pengen arep poso ya malah kok dalah ngerti-ngerti kok wis iki malah wis bodo iki ya. Kok wektune iki kaya saking singkate jan wah padahal wingi rencanane arep bubar bareng ya. Malah sing saiki aku iso kono ora iso. Sing kono iso aku ora iso. Wah iki janes ora masuk nang rencana arep bubar. Barang wis tangi ngerti-ngerti wis deal. Piye kok kaya dipermainkan ki ngerti-ngerti bodoh. Kang Sarono ki pita ki jare acara bubar mesti gagal terus. Wah, saiki malah wis anu bocor ora sidole bubar. Wah, Kang Sarono ki pita ki padahal tak jagake bubar ya malah ra dedet malah kasih itu bubar ki piye ki. Wah, kok rasane kok nyenget ki. Duh, cahnya ada nanti. Tak coba tak nih dengan Kang Sarono apa ya? Wah, apa kayak kok kayak ada sekat tahu kan? Biri-biri apa ya? Oh alah meng gor anu susu saset lagi sampah iki. Wah tiwas pelaku seneng tak kira det 50.000 iki. Apa-apa nek wong ra duwe ya ngene iki ya. Kaketan duit terus pasti kita kep duit. Oh alah cobaan hidup yang ini kita.
Kita syukuri lah pengen diutang Baharjo karo Gomblo akhirnya ya lunas. Soge piye to ya? Ketuwinge tak jak bukber kok. Bola-bali ra iso teko ki jan payah iki. Wah karang yo repot iki karang Soge ra ndek HP dadi aku payah lah arep ngubung iki. Mosok aku ngubung ya tak bola-bali moro nang omahe. Kaya aku yang kesel tok ke saya pokoknya. Mulai Joko ngono nek ketemu kuwi ndono omah tutupan ya. Embuh iki wilayah nang endi iki. Ngono kok nyalahke aku ngejak bubar. Wong ditunggu-tunggu liya dina ora tau iso teko kepiye to jog. Ngejak bubar malah ngasek tekan riyo iki wisan. Wes kita tak titani iki paling iki mengaruh nanggonku wong semake nek ratnya tak goleki macok malah mara nanggonku ya. Wes tak anteni jog aku tak mulih wae. Wah, potong-potong niki naik mancing ki glek leling lawuh. Kupat. Wah, oh mancing ket meso kok yane ra ono gondol ki bae dok, melu mudik apa piye? Ini beri gede. Mulu, kayak ngopo kan Barjo kayak foto-foto kamu lah mancing kayak agak genah ora kan mbok mancing kok kalau kan mbok tekan bodo ora bakal oleh kayak mak. Wah, iki pancingnya model baru piye kuwi tinggalan zaman. Ah tetep ora buat model kok tetep ora entuk iwak mak. Arep model ketinggalan zaman kok ora entuk iwak wis. Ora oleh iwak ya wis mancing ya tuku ta gene. Pengen amane iwak kok bingung. Tinggalan zaman ya wis. Wah, senane wong tua ki wis kana-kana angel kok mak kowe iki. Memang tuku ki mbok mau rasah keluyuran nang kalen mak. Tuku wae ra karuan mak. Yes. Salah, niate iki aku hiburan ora arep golek iwak. Nek pengen tuku iwak, mancing nang kolam. Iki nang kalen iki hiburan. Foto-foto mbakne sepi. Ya sekarang mak kowe ki bola-bali kandhane angel. Karepmu lah nek mengarep tuku iwak wae kono. Ini dantenan ki posone kok cepet banget iki. Poso kok cepat kirat kok ngene, cepet banget iki. Aku wingi poso dadi ra sida mergo telat le sahur. Wingi dong arep poso kak wah saya inget-inget wis buka. Nah, aku tangi-tangi turu kok wis tunggu takbiran. Wah, segera arep do bubar wong-wong do ra iso kabeh iki. Piye ta ki Jan? Tarane kok ngene iki kudu ngenake sarana iki. Tak telepon dhisik. Loh, piye ta ki? Oh alah. Oh iya, aku ora di HP iki. Iki kudu cepet-cepet nek Kang Sarana iki. Wonge mesti nang omah, ora mungkin nak lunga.
Iki wingi duwe utang karo Mbarjo, Sarono. Wis rampung masalah ini pikiranku, beban pikiranku kok isih eneng wae iki apa ya. Ya wis lah, rasah mikir ke utang, sing penting wis rampung utang urusan karo utang. Wah, Joko ki sore-sore Sarono ana keperluan apa kae? Kok pengen ngerti iki, ana masalah apa ya? Aku penasaran ya, mencurigakan ya. Surveinya tak ide apa ya kayak? Ngopo kayak mencurigakan nih, wah penasaran tenan aku bocah kayak kok mau terus iki, wah. Wah, perasaanku ora penak iki. Ono wong enceng wae iki. Ambu-ambune kok ora asing ya iki. Wah. Ambu-ambune kok ora asing kok ora enak iki. Gomblos kok kae. Ndek-ndek ra cetha kae. Udah, kok ngemat ke aku kayak? Udah. Wah, muka-muka ra weruh aku kayak mau. Nah, nak ngerasa iki. Waduh. Wah, semtran kok kuwi jan balang-balangan barang. Wah, kok atas kono badem sirahku lah. Oh, ra mikir wong iki. Aku ikut mau ra weruh aku toh. Bro. Kok sak pola-pola mbanem kates pada kewan. Kok aku tak padake kewan ki apa ket mau wis wirawiri nang mburimu kowe weruh aku kok paton banem wae. Lho. Lah apa kuwi blah kok malah ngetot ke aku padahal aku ora weruh kowe apa mau? Nah, sekarang aku ya penasaran karo kowe kok wirawiri lho. Moro ora mertamu ra kula nuwun iki lho, Bro. Lah kowe ngopo to blah aku nang Kang Sarana ki ya arep moro kok kowe mah ngurusi aku. Ya karang ya biasane ya moro do koling-kolingan HP tok iki kowe iki langsung apa? Moro. Rano yo gue. Lah kowe iki piye to, Mbah? Mau cedhak aku ngerti HP kok malah muni kon go HP iki ora genah kowe iki. Lemu gledek pedak setu bayar iki tak nggo tuku apa? Apa kurang nggo ngopeni bojomu? Hah? Ya wong iki butane oke, Mbah rame HP. Ayo wong iki pernah ta bute iki. Ya manajemen iki ya diatur kok. Ora bojo dituruti glamore. Oh, gadeke ngono? Oh, bal gedesan kok iki blah ora genah kowe iki. Ya wis karemu aku ya ora ngerti urip-urip mulai omah-omah karo pribadimu barang kok, Yan. Wis sak nang Kang Sarana, Mbah ora ngurusi kowe rampung kok. Wah, kayak gedang sopo ya mantap tenan kayak. Main gue modal. Wah, gedangnya gede-gede halus-halus ya, Glo.
Ki api-api. Wah, tak dol gara tekan pira ya kena ketambah badan ki. Payo lagi 100. Wis sing penting tak opek mbah payune pira kena tambah-tambah. Lah kang apa Barjo kok mau nang wit gedang Sarono ki? Mbah, wit gedang Kang Sarono mbah ngapa ki, Mbah? Loh, kowe iki ngapa, Jo? Kok bingung dhewe iki? Lah wit gedang Kang Sarono mbah atau kapake, Mbah? Lah, gedang kowe tak tuku mbongone Sarono sapa tak tuku garis sak senengku to. Lah duwite ndi, Mbah? Wis sama Kang Sarono lho, Mbah. Nek kowe tekan duwite, kowe tekan Sarono wong sing nampa duwite. Oh ya wis Mbah, tak kira nek urut tokake dite kalau Kang Sarono. Ya wis tak njung arep ngethok gedang. Oh iya Mbah, tak sama Kang Sarono sik. Kadang apa tuh ya kok berbagi wong turu ki. Ora ngerti wong kebiaran bodoh. Lho Kang, kebayar bodoh apa kowe? Kebiaran bodoh ya malah kowe ki sing wae. Lho piye to Kang kowe iki gak tas teko malah tak unek-unek iki. Ora ngerti dong gak tas tangi turu ki. Marai musik kowe ki, Jok. Walah Kang, iki ora poso, wis ora bodoh, malah karipane tangi turu. Lho. Kamu apa ta Jok nganggo karip-karipan barang ki wisan. Nyatane gek tangi kok ora karipan ki piye? Rene ki warna apa jane kok mah mrene ki. Lah aku dene kan ngenake masalah gedang kuwi kan Barjo kuwi lho. Gedang apa ta Jok kok mah ono urusan gedang barang ki. Lah mburi kuwi gedang mutu kuwi. Oh, kuwi ta Jok. Ngerti dhewe ta nek iki ngene iki. Ngatur gedang ki aku sak mengetan. Lah kemawere Barjo demok-demok gedangmu ya kan. Olah, oh to. Ya apa Jok? Lah iki mau betis jare ditegake kowe kan. Loh, apa? Duitnya jare nes nakaku. Lah iki mau betis jare ditegake kowe. Barjon nanti saiki wonge. Lah jarene mar mulai arep joko arep arep ngetok wit gedang e. Apa Jok? Nyimu aret. Lah iya kan jare nganggo pek gedangmu ya. Lah piye to? Oh lah Jok. Pakai waro gedang langsung diketok. Bayar apa? Angel lagi. Walah ngono to Kang, uang blegedes tenan Barjo ki tak kira nek dibayar ya. Wah, gue gede tenan kok ki. Paling bayo. Oh. Nah Kang, para dibayar. Cerita ini dari wong desa, namanya Kang Sarono. Hidup sederhana wis kulino. Muga-muga Gusti tetep penjaga, jaga aku saka tindak seolo. Muga-muga Gusti tetep penjaga, jaga aku saka tindak seolo, jaga aku saka tindak seolo.